صراط الذين أنعمت عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi illal haqq. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Wa qala Musa, wa qala lan dawuh sapa Musa sawise kepanggih Firaun. Wa qala lan dawuh sapa Musa, ya Fir'aun, inni rasulun mir rabbil alamin. Ya Fir'aun, he Fir'aun, inni sak temene ingsun. Iku rasulun iku dadi utusan mir rabbil alamin saking pangerane sak alam kabeh. Ila diutus maring sira. Fakat zabahu mongko gorohno atau mendustakan sapa Fir'aun ku ing Musa. Faqala mongko dawuh sapa Musa. Ana haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi ilal haq. Haqiqun ana haqiqun. Haqiqun ana haqiqun. Ana uta ingsun haqiqun niku wajib utawa ana uta ingsun haqiqun niku sing wajib sing napa sing hak. Jadiran tegese layak utawi napa berhak. Ala aqula ing yen to ora ngucap sapa ingsun. Bi alla aqula kelawan yen to ora ngucap sapa ingsun ala wahi ing atase Allah, to ngatas namane Allah. Ilal haqq kecuali pengucapan sing bener. Wa fi qira'atin ing dalam siji qira'ah bitasdidil ya kelawan tasdid ya. Di haqiqun alayya Allah aqula 'ala Allah ilal haq. Jadi boten hakikun ala Allah aqul tapi haqiqun alayya. Fa hakikun mongko te dawuh hakikun mubtada. Khobaru kang uti khobare mubtada iku an wa malan perkara ba'da sausian. Qad ji'tukum teman-teman teko ingsun kum ing sira kabeh bibayinatin kelan siji bukti mirabbikum saking pangeran sira kabeh. Fa arsil mongko nglepasno sira Fir'aun ma'ya sertane ingsun. Ila sami maring sam bani Israil ing bani Israil. Wa kana lan ana sapa Fir'aun iku ista'badahum iku memperbudak sapa Fir'aun gum ing bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Qala ngucap sapa Fir'aun lagu maring Musa. In kunta lamun ana sira Musa iku ji'ta iku teka sira bi ayatin lan siji bukti ala dakwa ka ing atase dalih sira. Fakti mongko nekakno sira biha kelawan ayat ing kunta lamun ana sira minas shadiqin setengah saking wong sing jujur kabeh fiha ing dalam ayat. Fa'al kau nglempar sapa Musa asahu numibakno ta nglempar sapa Musa asahu ing tengene Musa utawa tongkate Musa. Faizan mongko nalikane ilqa ketika den lempar hiya utawi asa iku suban iku dadi ula mubinun kang jelas. Hayatun tegese ula utawi ular azimatun ingkang gedhe. Wa nazala nyoplok sapa Musa ya dahu ing tangane Musa akhraja. Tegese ngetokno sapa Musa ha ing ya dahu mince bihi saking sakune Musa. Saku utawi napa sak utawi napa. Faidan mongko nalikane ngono ya tiyat iku beda iku bersinar putih. Zatu su'ain tegese duweni sinar. Duweni cahaya duwe sinar linazirina kedue pira-pira wong sing ningali. Khilafama hale bedani perkara kanat kang tinemu apa ikilah bedok alaihi ing atase Musa minal udmat saking warna kulit sing penyakitan memang mukjizat. Kala ngucap sapa al-mala'u sapa kaum terhormate utawa kaum terkemukane ning kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun. Inna hadza sak temene ikilah Musa iku lasahirun yektene tukang sihir alimun kang pinter. Eva ikon tegese ingkang unggul fi ilmi sihir ing dalem ilmu sihir. Wa fi syu'ara lan ing dalam surat syu'ara didhawuhna annahu sak temene ikilah pengucapan inna hadza lasahirun alim iku min qauli Fir'auna. Saking pengucape Fir'aun nafsihi ya awak dhewe ne Fir'aun. Faka annahu mongko kaya-kaya sedune kaum Fir'aun iku qaluhu padha ngucap sapa kaum Fir'aun ku ikilah pengucapan ma'ahu sertane Fir'aun oleh ngucap Fir'aun mbek sak kaume idem sama ala sabilit tasyawuri ing atase dalan musyawarah.
Yuridu ayyukhrijakum min ardikum famadza ta'murun. Yuridu ngarepno sapa Musa nggih. Cara pandang Firaun. Yuridu ngarepno sapa Musa. Ayyukhrijakum ing yen to ngusir sapa Musa utawa menapa ngusir utawa mengeluarkan sapa Musa kum ing sira kabeh. Min ardikum saking bumi sira kabeh. Fadha mongko ing apa tak muruna perintah sira kabeh. Kalu padha ngucap sapa kaum Fir'aun. Kalu padha ngucap sapa kaum Fir'aun, arjihu akhaw. Arjih nundao sira. Maksudnya gak oleh berburu-buru bikin keputusan. Arjih nundao sira. Wa akhaw lan dulure Musa. Bagi sing tekon Musa kalian Harun. Akhir tegese nundao sira amrohuma ing urusane Musa lan Harun. Wa arsil lan nugasno sira, nugasno jenengan Firaun maksudnya ini fil mada ini ing dalam pira-pira kota. Hasirina hale wong sing napa nggih, cara sakniki mobilisasi lho, sing giring kabeh. Mobilisasi massa tukang sihir. Jami'ina tegese ngumpulna kabeh. Ya tukang ingkang teka sapa ngakeh ka ing sira Firaun bikul sahirin kelan saben-saben tukang sihir. Wa fi qira'atin ing sisi qira'ah saharin, pira-pira tukang sihir. Alimin kang unggul, kang pinter, kang canggih. Yufaddilu kang iso ngluwahi sapa sahir Musa ing Musa. Ilmu sihir ing dalem ilmu sihir. Fajama'u mongko padha ngumpulna sapa kaum Fir'aun. Waja'at saharatu fir'auna qalu a inna lana al-ajrun in kunna nahnul ghalibin. Waja'alan teka sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir Fir'aun ing Fir'aun. Ketika sudah terkumpul lapor ning Fir'aun matur tentang kompensasi. Kalu padha ngucap sapa saharatu Fir'aun, innalana ana ta iku kedue kita ajron ana opah, imbalan. Ing kunna lamun ana kita nahnu ya kita al-ghalibina sing menang kabeh. Bitahqiqil hamzaten lan nahqiqno hamzalur inna wa tasyil saniyati lan najil hamzah sing keping pindho wa idkhali alifin lan wadon alifin rumah antarané hamzaten alal wajh ning atase wajah loro. Kala ngucap sapa Fir'aun na'am ya kowe entuk kompensasi, entuk opah, entuk napa untuk kompensasi. Wa innakum lan sak temne sira kabeh iku laminal muqarrabin niku setengah saking wong sing parek kabeh. Kalau padha ngucap sapa Saharah. Ya Musa he Musa ima antu ki ana kalane yen to numibakno sira utawa memulai sira numibakno asoka ing tongkat sira. Wa ima anakuna ana kalane yen to ana kita nahnu ya kita al mulkin niku sing numibakno kabeh. Ma ing perkara makna kang sertane kita. Kala dawuh sapa Musa alku numibakno sira kabeh. Utawi dawuh alku iku amrun iku perintah lil izni maring izin bitak di milqaihim kelawan dhisikno oleh numibakno Sahara. Tawassulan karana gawe lantaran bihi kelan ila ilqa ila izharil haqqi maring ngetokno kebenaran. Falamma alqa mongko sumangsane padha numibakno sapa Sahara tu Fir'aun. Khiba lagum ing pira-pira tampar-tampare atau tali-taline Sahara wa isiyahum lan pira-pira tongkat-tongkate Sahara. Saharu mongko padha nyihir sapa Sahara ayunan nas. Ing pira-pira mripate manusa. Sarrafuha tegese padha mbelokna sapa Sahara ha ing ayunan nas. An haqiqati idriha saking hakikat menemukan ayunin nas tingkat ketajamane itu dibelokkan. Wastar habuhum lan padha gawe grogi utawa gawe wedi sapa Sahara hum ing kaum, maksudnya sing melihat semua hum ing ayunan nas hum ing annas. Khawafuhum tegese meden-medeni sapa Sahara hum ing annas. Haitsu khayyaluha. Sekirane iso khayalkan, maksudnya cara saniki kados hipnotis iso ngayalno sapa Sahara ing ayunan nas. Dikhayalno ning mata mereka hayatin hale pira-pira lupa ular-ula tasa ingkang tumandang apa ular hayat. Wajah ulan padha teka sapa Sahara tu Fir'aun bisihrin lan sihir aldimin ingkang gedhe. Wa aukhina lan paring sapa wahyu sapa ingsun apa ila Musa maring Musa an alqi asok yen to numibakno sira asoka ing tongkat sira. Faidan moko nalikane ngono ya te aso iku talqafu iku nguntal apa aso fi ikhtaen lan buang salajine tak loro fil asli ing dalam asline etap tali utik sing nguntal apa aso Musa mak ing perkara yafiku nakang gawe-gawe sapa wong akeh tukang sihir men
Ayu kalibuna bikse sing mulak-malik sapa tukang sihir bitamwihihim sebab napa jenenge ngelai utawa sebab rekodayane nggih sahar. Fawaqo amangka tumiba mongko terjadi apa al-haq apa barang sing bener. Sabat atase tetep apa hak wa zahara lan pertela apa hak. Wa batala lan dadi batal dadi sirna. Apa ma perkara kanu kang ana sapa sahara ya amaluna padha nglakoni sapa sahara sihir sangi sihir. Fahulibu mongko den kalahno sapa Fir'aun ai Fir'aun dise Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun. Hunalika ing dalam kono-kono pentas kejadian iku sing adu kekuatan sihir. Wang pola bulan padha dadi bali sapa Fir'aun sak balane sahirina khalina kabeh. Soru dise dadi sapa Musa dalili. Soru dadi sapa Fir'aun. Pangkola bulan dadi bali sapa Fir'aun wa kaum sahirina khalina kabeh. Soru dise dadi sapa Fir'aun dalilina khalina kabeh. Wal kialan tumiba sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir sajidina hale sujud kabeh. Kalu padha ngucap sapa sahara. Amanna bi rabbil alamin. Amanna iman kita bi rabbil alamin kelan pangerane sak alam kabeh. Rabbi Musa rupane pangerane Musa wa Harun lan Harun. Li ilmihim krana ngertine tukang sihir bi annama kelan sak temne perkara. Syahaduhu kang padha nyekseni sapa ngakehu ing maminal asa saking tongkat iku laya ta'atta. Iku ora bakal teka apa annama syahadu, ora teka bisih iklan. Mun iki kula terang mulai napa sing haqiqun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Haqiqun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Poin dene cerita ngeten sing urut dene cerita sing urut mengke sak qadiyah sak kisah mengke dihatamaken sak kisah tenan. Intinya ceritanya sendiri, Fir'aun ketika masih dijaya dengan segala keangkuhannya, kebesarannya, itu mendengar salah satu saran, saking tukang ramal, kalau saat ini ahli nujum. Ya Fir'aun bahwa kamu itu seorang raja dijaya hebat sampai kuat. Tapi suatu saat kamu akan dihancurkan oleh seorang bayi dari Bani Israel. Fir'aun mimpi bahwa ada api saking dinasti Bani Israel yang membakar kerajaan. Alhasil wala-wali cerita akhirnya Fir'aun nggih kebijakan setiap bayi dari Bani Israel dibunuh. Itu kejadian pertama. Terus lewat kekuasaan Allah delalah Musa sing dilarungkan tenggene satu peti malah disenengi bojone Fir'aun. Walhasil calon lawan ini malah dirawat teng keluarga besar Fir'aun. Mono awale cerita walhasil Musa tumbuh besar terus jenenge anak raja yang beling ngoten niku. Beling nang tukaran Njoto semati barang terus pokoke beling. Ketika Musa tumbuh besar itu sesuai emosi anak muda itu dia sering tersinggung kenapa kaumnya dia kok jadi budak. Gini ku kaum Bani Israel. Ya, kalau kaum Kiptia Mesir itu kalau dalam bahasa kitab-kitab itu disebut Al-Kiptia. Makanya kalau di Inggris misalnya Egypt itu karena kayak Maria Al-Kiptia itu Kiptia itu Mesir, Egypt itu. Kayak istrinya Nabi Maria Al-Kiptia. Jadi kalau kelompok Fir'aun namanya Kiptia, kelompok Kipti. Terus kelompoknya Musa jadi Bani Israel. Emosinya Musa itu sering meledak-ledak saat melihat kaumnya diperbudak. Nah, suatu saat ada kejadian seorang Kiptiyah tukaran kalian Bani Israel. Ini disebut Quran hadza min syi'atihi wa hadza min aduwi. Fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwi fa wakazahu Musa faqada alaihi qala min amalis. Hasil karena Musa punya hubungan emosional dengan kelompok Bani Israel, kaum Kipti itu dijotos terus mati. Mati dia wedi. Wedi karena itu akan menyinggung, akan memantik kemarahan Fir'aun. Musa minggat teng satu teritorial yang sudah tidak teritorialnya Fir'aun. Gini ku teng Madian. Ini penting kalau ceritakan. Makanya kalau cerita tengah ngaji mriki bahwa hukum internasional tentang teritorial itu sudah kuno. Fir'aun apapun angkuhnya itu tidak akan melewati batas teritorial kerajaannya. Sehingga ketika Musa minggat, ya, Musa minggat.
minggat kemudian dia sampai pada batas wilayah Madyan. Kula baleni nggih. Hukum teritorial nggih. Hukum teritorial itu kuno sekali, ya. Sudah lama hukum teritorial. Jadi Fir'aun itu apapun angkuhnya, apapun hebatnya itu sadar dan tetap pakai hukum teritorial. Jadi di luar teritorialnya dia tidak akan mengejar. Musa tawas jahatil ko'anamo Madyan. Dia lari sampai ke wilayah Madyan. Ini itu wonten cerita tentang Quran. Kemudian dia ketemu dua gadis sing wajadan min dunihum ra'ataini napa tajudan qala maqut hukuma qala ta'ala nasfi hatta isbira ri'u abuna syekhum kabir fasaqala huma sumata wala ila itu. Kemudian lewat gadis itu Nabi Musa dipertemukan dengan Nabi Syuaib. Ketika Nabi Musa cerita asal mula dia minggat, kenapa melarikan diri dari Mesir, jawab Nabi Syuaib qala la takhaf najauta minal qaumil dzalimin. Kamu tidak usah khawatir, kamu itu dalam teritorial yang aman. Kamu tidak akan dikejar Fir'aun. Nah, itu menunjukkan bahwa dalam tradisi kuno sekalipun itu wonten tradisi apa? Teritorial. Jadi kalau yang sudah tidak wilayahnya ya sudah. Akhirnya Nabi Syuaib, ini itu sing cerita Quran, ini uridu an unkihaka istabnatayya hadaini ala antak jironi sama nian apa? Tidak. Soal hasil akhirnya Nabi Musa jadi mantune Nabi Syuaib. Ya. Ketika sudah 10 tahun mengabdi Nabi Syuaib, amal berdoa untuk Pak anak ini. Jadi kayak santri, modal dengkul terus untuk nyinyir. Semua cerita-cerita. Terus Nabi Musa ingin kembali ke Mesir. Dia ingat bahwa kaumnya tertindas. Dia secara emosional ingin menyelamatkan kaum Bali. Pas menuju Mesir niku dengan keluarganya gitu, ini anak tu napa jadi fituri napa naraqala li ahlihim kutu ini anak tu naral ali adik menabi qabatin aw ajidu ala nari napa tidak walhasil melihat satu cahaya kemudian dia dapat wahyu. Nah, ketika dapat wahyu terus dia mau menghadap Fir'aun. Dia Nabi Musa punya problem. Ini cerita Basaria, biar sama ngerti bahwa proses dakwah itu memang penuh dengan Basaria. Nabi Musa menghadapi problem bahwa lisannya dia itu susah, berkopelo. Jadi Musa cilik itu gede. Jadi cilik umur 4 tahun, 2 tahun itu gede. Senengane jambak jenggote Fir'aun. Wajah baru mantono. Nah tapi bojone Fir'aun kalah nek seneng qurratu ainili walak la taqulu asa ayan fa'ana anak tajira apa? Paraden. Maksudnya Fir'aun curiga. Masih alami cilik, jambake itu gak wajar. Tidak jambake jenggote Fir'aun. Itu mau mantel ya, bayine Musa juga gede. Nganti dadi nabi ya gede. Niku akhirnya Fir'aun kondo ning bojone. Ngene ae, kowe amen bela Musa wae. Saiki dites. Saiki jambake jarak kok alami cilik. Akhirnya dites apel ambek geni. Wong apel kok dibanding napa? Wawa geni, bara api. Niku cerita tentang tafsir sadare Musa wis ngalor nek milih apel. Wong apel gak mbek bara napa? Api. Tapi kalian Jibril tangane Musa dialihkan milih bara api terus dimut. Akhire ilate napa? Lidah terus pelo. Terus akhire bojone Firaun lho tenan wong apel mbek geni milih napa? Geni wong jenenge bocah. Lah ngono jambat digotem yo bocah orang nyatane apel mbek geni milih napa? Mane roken ape dihukum mangan geni lho. Berarti bukti gak waras kan ngono. Itu dites. Lah ternyata kejadian di masa kecilnya itu punya efek sampai Nabi Musa ketika nerima risalah. Sebab itu Nabi Musa matur mengiran fa'arsil nawa ila Harun. Makanya terus Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Wahlul kula aturimu dari panjenengan 'uqdatan ing kesulitan, satu bundelan, satu problem min lisani saking lisan ingsun. Yafqahu qauli. Kula nak dadi kiai, dadi mubalek kok pelo iku ora ono apa. Dadi mubalek pelo ya Nabi Musa. Dadi piye lah saking pelone dekne sadar karena lisane pelo matur teng pangeran wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan
fa arsil huma yarid ayusab diguni ini akhafu ayyukad. Jadi satu-satunya nabi sing iso dadekno dulure nabi Musa. Jadi ngadekno proposal piye supaya dulure dadi napa? Mana ning ngendikane ulama wong manjane pangeran Musa. Nabi Musa mulai cilik sampai tua uripe kok men protes sampai pangeran. Tapi karena tingkat kemanjaan yang tinggi karena cintanya sama Allah itu semua protesnya Nabi Musa itu didengar. Termasuk marahi pangeran Gusti kula pelo kok kon dakwah. Mbok ngongkon sing ora pelo. Akhirnya Allah nuruti Nabi Harun sing afsahu minni lisanan dituruti. Wong Nabi Harun sekarang diangkat jadi nabi. Nah, terus berdua menghadap Fir'aun. Lah berdua menghadap Fir'aun ini penting ya, kula terang mriki ya, dan berdua menghadap Fir'aun dalam semua Quran tidak tafsirnya ya memang Qurannya. Dan ini sampai harus ingat betul ya. Saya bersaksi bersumpah dan ini memang yang menjadi ilmu Quran. Lainnya itu sudah ilmu klenik. Yang ini yang ilmu Quran. Dalam penjelasan Quran tidak tafsirnya sama jangan. Kalau tafsir itu bisa subjektivitas mufassir, ya, bisa sepihak, bisa nisbiyah seorang mufassir. Dalam penjelasan Musa dengan Fir'aun yang dihikayakan Quran, sorifan ya, secara sorif eksplisit, artinya tidak ambigu, tidak. Itu Nabi Musa itu membawa satu bayina, satu argumentasi ilmiah. Jadi sama jangan bayangkan Nabi Musa langsung unjuk kekuatan lewat logika kados tongkat kayak Harry Potter niku boten. Pertama murni pakai logika ilmiah. Ya Musa, saya ini Rasulun min Rabbil Alamin. Ini dawuh Quran nggih boten tafsir nggih. Jawab Musa, jawab Fir'aun, "Ma'alim tu lakum min ilahin." Loh, kok ada Tuhan selain saya? Setahu saya yang jadi Tuhan itu saya, kata Fir'aun. Ma'alim tu lakum min ilahin. Ana rabbukumul a'la, ya saya itu Tuhan tertinggi. Karena Nabi Musa agak salah ya, dengan tanda kutip agak salah karena mensifati Tuhan hanya dengan istilah Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Kan qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Niku rumono tenan ben biar sampean tidak kembali ke masa-masa mukjizat. Bayangno ditongkat kok Nabi Musa terus waduh, akhirnya berburu golek tongkat. Ke santri-santri semua nang tirakat golek tongkate Nabi Musa, golek apik Sulaim, golek kambi untuk kusumane Sunan sinten Ali Joko, golek Istanbul. Waduh wong duwe sing asli. Wong kula nu kiai. Kula nu kiai rasional tafsir niku nganti sakniki semua golek ngoten. Wah, Gus najinan bodho kula tuku sak miliar. Sing teko niku sepeda motor lha duwe sak miliar. Nak omong penak. Wes maklan-maklan barang antik sing bilengno sirah. Wong kabare sing gadah jeneng ya jare wis tuku sak miliar. Dene numpake sepeda motor usilian ora jelas. Nah, ini saya cerita bahwa dialek yang dialami itu benar-benar hujjah ilmiah. Satu dialek yang rasional. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Terus jawab Musa, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqin. Pangeranku iku Fir'aun sing mengerani langit sampai bumi. Jawab Fir'aun nek ma'alim tu lakum min ilahin. Aku anggere esuk ngalor ngidul ngetan wulan sak rohku dadi pangeran ya. Dadi ning dunya pangeran ya. Aku ngetan ora ana pangeran, wulan ora ana pangeran, dadi pangeran sing dijaya ya aku, sing dadi raja diraja ya. Sehingga argumentasi Musa itu tadi saya katakan agak salah dengan tanda kutip, belum bisa mematikan hujahnya Fir'aun. Kemudian Musa nyusuli Rabbukum wa Rabbu abaikumul awal. Akhirnya Nabi Musa cara sepeda motor ganti gigi, ganti jurus. Pangeranku sing mengerani kuwe lan sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Fir'aun langsung terkesiap kaget. Semua pengawal Fir'aun yang di situ yang menyaksikan perdebatan itu kaget, terbelalak. Mereka baru sadar bahwa Fir'aun benar-benar tidak Tuhan. Karena kalau Fir'aun itu Tuhan, lalu Tuhannya mbahnya siapa? Berarti zaman Bayono radhi pangeran, musuh pangeran lagi lahir saya. Itu tersinggung betul Fir'aun ketika Musa nganggo hujah Rabbukum wa Rabbu abaikumul. Pangeranku sing mengerani buyut-buyutku dhisik. Lah nek kowe saiki pangeran, berarti zaman buyut-buyut ora duwe.
Mulane terus Fir'aun murka qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamat dua saya diam. Karena secara argumentasi ilmiah itu keyak betul. Keyak kalau Fir'aun itu Tuhan, harusnya babanya dulu itu lebih Tuhan. Atau kalau Fir'aun Tuhan, lalu siapa yang menuhani babanya dulu? Nah, sehingga gelagat iman para punggawa-punggawa Fir'aun sudah punya gelagat iman karena logika bahwa Fir'aun tidak Tuhan itu sudah jelas. Sekarang di majelis itu ya, sudah jelas bahwa Fir'aun itu tidak Tuhan. Paham ya? Tidak apa? Bersama namen bayarno show tentang Harry Potter masalah asos ya. Jadi lho niku suratnya jelas sama tanglet kiai-kiai sing hafal Quran itu cerita awalnya begitu. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Fir'aun masih dingin qala lil mala'i hawlahu ala tamu. Masih tidak emosi dia ketika dikatakan bahwa Tuhan itu yang menuhani langit bumi. Musa Fir'aun masih bersinggung. Langit bumi ndi? Saraku pangeran ya aku tahu. Tapi ketika dikatakan bahwa Tuhanku adalah Tuhanmu dan yang menuhani mbah-mbahmu dulu, kakek-kakekmu, tentu menjadi logika bahwa tidak mungkin kalau Fir'aun itu Tuhan, mbah-mbahnya dulu berarti tanpa. Atau kalau Fir'aun itu Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu, kakeknya Tuhan, neneknya tuh. Jadi kemana Fir'aun malah Tuhan junior kan? Enggak, malah Fir'aun harusnya Tuhan apa? Sebab itu Fir'aun tersinggung, langsung qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum biasa orang diam. Nah, ketika sudah emosi begitu, yes, ketika sudah emosi begitu, nah, terus ada logika kroni. Ini bolak-balik kena kroni, kena pembisik. Nah, kena pembisik terus pakai logika itu. Atadzaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Ana sing bisiki meneh. Iki apa lituh ridana min ardina bisikrika ya Musa. Jadi pembisik itu pakai logika hukum sosial politik. Setelah mereka terperangah ngakui kalau Musa ini sudah tidak mungkin apa Fir'aun tidak mungkin Tuhan ya. Dengan logika wa rabbu abaikumul awalin itu jelas Fir'aun sudah jelas enggak Tuhan, dia sudah gagal menjadi itu Tuhan. Dengan logika itu sudah jelas dia ada Tuhan. Akhirnya para pembisik mengganti tema, bahasan dirubah. Ngeten to Fir'aun. Sing jelas misi modelnya tadi ini kurang ujung-ujungnya itu dia ini kepengen jadi rojo, jangan jadi anak buah. Was. Dari Fir'aun ya rapi itu. Lah anak aku jadi anak buah, kowe lah anak buah. Nah ngono ayo cocokkan sepakatan ngusirmu Musa. Jadi dari logika kebenaran dirubah menjadi logika sosial politik. Iku atadzaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Masa jenengan tidak punya satu kebijakan yang menghempaskan Musa, menghancurkan Musa, karena potensi Musa ini menghancurkan kerajaan engkau. Wa alihatak dan ketuhanan. Gampangannya dengan tradisi argumen kayak ini, sampean bisa ketuhanan, sampean terancam, kekuasaan sampean ya terancam. Jaran Musa ya, Fir'aun ya ora bento. Lah terus takok mbek Musa, kowe gawe misi ngene iki ra itu kridana min ardina bisirika ya. Kowe ora dakwah ya Musa. Niatem ya itu kridana min ardina. Bahwa kamu juga punya misi mengusir kita dari bumi kita. Walhasil langsung rubah total dari perdebatan ilmiah tentang ketuhanan menjadi masalah sosial politik. Sebetulnya sudah sempat kalah Fir'aun dan punggawa-punggawa kerajaan sudah sempat kalah. Itu sama persis yang dialami Nabi Muhammad. Ketika beliau dakwah, beliau ngajak paman-pamannya naik gunung semuanya. Terus Nabi ngendikan, ya paman-pamanku, andaikan saya cerita bahwa dari batu ini keluar seekor kuda, apa engkau percaya? Majarobna alika rizal. Mak gue ngomong kira masuk akal lah sepaku percaya. Karena kami tidak pernah menyaksikan kamu berdus. Tapi ketika Nabi ngendikan bahwa sekarang saya memaklumatkan ini anan nazirul mubin. Aku itu Rasulullah an-nazirul mubin. Ya terus itu hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Akhirnya cara berpikir Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, nak aku ngakoni kowe rasul, padha karo aku dadi anak. Ya sudah akhirnya ra gelem ngakoni. Padahal sempat ngakoni majarubna alaika kadzi. Berarti sejarah tentang Fir'aun terulang lagi zaman Nabi Muhammad.
Perdebatan Fir'aun ini pula dengan Nabi Musa yang juga terjadi zaman Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi disyaratkan fatona. Ya sami yang dialami sami. Ketika Namrud tanya Nabi Ibrahim, pangeran itu sapa? Ya saya katakan tadi dengan tanda kutip Nabi Ibrahim belum bisa mematikan karena Nabi Ibrahim hanya cerita qala rabbiyal ladzi yuhyi. Pangeranku sing iso nguripno iso mateni. Namrud terus qala ana ubi. Anak iki ngono ya iso terus njupuk wong di penjara loro dijupuk sing sitok dipateni, sing sitok dibeno. Lha iki tak pateni sing iki tak kei pengurip. Jadi, paham ya qala ana ubi. Wong iki sing sitok tak pateni, sing sitok tak paringi Akhirnya Nabi Ibrahim ganti cara sepeda motor, ganti persnel itu ganti logika. Fa inna wa ya'ti bisamsi minal masyriq saiki fa'ti biha minal. Saiki ngene, pangeranku iku sing menerbitkan matahari saka wetan marang kulon. Nek pangeran saiki kok kulon ngetak. Nah itu namanya patona. Kowe nak pangeran matahari yang Tuhanku adalah yang menerbitkan matahari dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan sekarang dari barat ke timur, fabital ladzi kafar. Maka orang kafir ini secara argumentasi kalah. Wah, itu perdebatan ilmiah. Nah, ini kalau cerita biar Qur'annya urut bahwa ini tidak tafsir, sudah saya katakan cerita saya tidak tafsir, masih bisori fil Qur'an, murni Qur'an. Lah setelah Fir'aun secara argumentasi ilmiah itu kalah, para penggawanya juga ngakui bahwa Fir'aun tidak mungkin Tuhan, karena kalau dia Tuhan, lalu siapa Tuhannya nenek moyang mereka? Akhirnya terus ngambil teori sosial politik bahwa Musa dengan misi ini tentu mengancam kekuasaan Fir'aun. Akhirnya terus mereka sepakat piye carane ngalahno Musa. Nah, terus piye carane ngalahno Musa ya zaman iku peraduan paling hebat urusan adu ilmu napa sihir. Ukuran kedikjayaan nganggo ilmu napa. Akhirnya wacana dari dialek ilmiah menjadi dialek lenek. Ngajak adu ilmu napa kedikjayaan. Lah karena Musa itu nabi dituruti oleh pangeran. Terus mulai itu terus tema menjadi tema kedikjayaan. Musa nunjukno fa'al qa'asau fa idza hiya subhanum mubin. Wa naza'ayatu fa idza hiya baidaun apa? Lah, karena peralihan ke ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu. Ini yang masalah paham ini. Karena peralihan ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu, itu wis dadi janjine pangeran, sebuah ayat yang dipaksakan itu tidak akan menjadikan iman. Sebab itu ketika Fir'aun menyaksikan langsung fa'al qaum Musa asau fa idza hiya subhanum mubin. Ketika tongkat benar-benar jadi ular besar, Fir'aun ya tetap tidak iman. Ketika wana za'aya dawu fa idza hiya baidaul nadirin, ya Fir'aun tetap tidak. Karena itu tadi peralihan ke tema sihir itu sudah akal-akalan, rekayasa Fir'aun nutup-nutupi kalah argumentasi ilmiah bahwa dia benar-benar tidak Tuhan. Makanya mungkin kapan-kapan nak ngaji sing pas ayat niku nggih, pas ayat napa? Mungkin tak keletakan nggih wan niku nak ratus 16 juz pinten sing cerita bahwa qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Semenjak itu Fir'aun marah terus muni qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamad. Paham? Sebab itu ketika Fir'aun minta aneh-aneh tentang ayat yang aneh-aneh, kados tongkat menjadi ular dan sebagainya, itu tidak akan menjadi iman. Allah itu punya sunnah, ya. Allah punya sunnah kalau ayat itu direkayasa, itu tidak akan menjadikan iman. Ini sing disebut tenggene Quran, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Ini global ini. Ayat yang diminta-minta yang aneh-aneh itu tidak akan menjadikan iman. Karena cara Allah tenggene surat Isra atau surat Kahfi diterangkan wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Wa ataina samudan naqatan nasyratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Ngendikane Allah, setiap ayat kebesaranku dan diminta sesuai selera manusia, maka itu hanya bukti bahwa aku akan ingin menyiksa. Misalnya kasus kulo seorang mukmin,
Percaya nak Nabi Muhammad nabi dadak ngenteni nak Nabi Muhammad itu watu dadi emas. Ngenteni nak Nabi Muhammad iso nyulap gunung Safa Marwah dadi emas. Andai kan itu terjadi, itu tidak akan menjadikan iman. Kenapa Allah punya tradisi begitu? Ngendikane ulama-ulama tafsir. Ketika gunung menjadi emas, ketika tongkat menjadi ular, dan itu dikagumi oleh manusia, itu hanya karena manusia melihat itu spektakuler, sesuatu yang di luar kemampuan manusia. Lah kalau masalahnya itu dianggap satu kemampuan di luar kemampuan manusia, mestinya menciptakan langit bumi juga di luar kemampuan manusia. Menciptakan burung juga di luar kemampuan manusia. Bahkan menciptakan diri kamu sendiri juga di luar kemampuan kita sendiri. Kita wujud bukan kehendak kita. Kita mati juga bukan kehendak. Sebab itu Allah duka ngendikan wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatul liqaumi yuqinun. Waqtila fil laili wan nahar wa ma anzalallahu minas sama'i mir rizqin fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa tasrifir riyahi ayatul liqaumi ya. Ternyata ayat-ayat yang dihitung Allah itu wujud kita. Wujud kita ya di luar kemampuan kita. Ada burung ya di luar kemampuan kita. Penciptaan matahari langit juga di luar kemampuan kita. Harusnya itu sudah cukup sebagai ayat Allah. Kita tidak usah boleh ayat-ayat yang rekayasa cara berpikir kita. Ya, kita tidak usah cari-cari ayat yang menurut rekayasa pemikiran kita. Bahwa seorang nabi kudu duwe mukjizat tongkat jadi ulo. Nabi Muhammad dituntut Mekah jadi emas, Gunung Safa Marwah jadi. Akhirnya Allah tersinggung. Karena cara Allah tanpa itu pun sudah sangat banyak bukti-bukti kekuasaan. Pulau baleni. Makanya menjadi naif ketika tanya ayat-ayat yang aneh-aneh menjadi naif. Nak tongkat jadi ulo gak masuk akal. Itu kan hanya karena kita tidak mampu menciptakan tongkat jadi ulo. Ya sama, kita juga tidak mampu menciptakan langit, kita juga tidak mampu menciptakan bumi. Sama, kita juga tidak mampu menciptakan lah. Tapi kenapa yang langit bumi tidak menjadi ayat, yang terima tongkat jadi ulo jadi ayat? Betapa naifnya cara berpikir demikian, paham ya? Betapa naifnya cara berpikir demikian. Sebab itu tengene surat Baqarah diterangno inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan. Yang disebut ayat di situ ya yang kita lihat tiap hari. Bahwa penciptaan langit dan bumi, perputaran malam dan siang, hembusan angin itu semua sudah menjadi ayat. Di situ sudah ada disebutkan ayat-ayat yang spektakuler kayak inqilabu atau subhanan, bahwa ayat itu tidak ada ayat-ayat yang spektakuler. Ya makanya ketika Abu Yazid Al-Bustami, andai kan aku melihat surga, andai kan aku ketemu Nabi Fir, andai kan aku melihat aras. Mazada dzalika ala imani, bahwa itu tidak menambah imanku sama sekali. Karena dengan atau tanpa menyaksikan itu semua yang saya saksikan sekarang sudah lebih dari cukup, paham ya? Bahwa mulai ini. Sebab itu dawuh Abu Yazid Al-Bustami, andai kan saya melihat surga neraka, andai kan saya melihat aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena apa yang saya saksikan sekarang sudah sangat cukup untuk membuktikan bahwa hanya saya seorang manusia. Dan Allah adalah zat yang luar biasa yang terjadi. Mungkin tak pulauan perasaan pulau itu mau ngerti langit bumi, ngerti alam budi mawon ya tidak tambah iman kita. Alam yang sudah kita saksikan ini sudah sangat cukup untuk mengatakan bahwa kita benar-benar tidak siapa-siapa, bahwa Allahu ala kulli syai'in qadir, bahwa hanya Allah yang maha. Karena bandingannya sama. Kue delok kenikmatan surga yang luar biasa, ujung-ujungnya kamu akan berdecak kagum, saya tidak akan mampu menciptakan. Sama sekarang kamu akan langit bumi, melihat langit bumi, kamu juga akan mengatakan saya tidak bisa menciptakan. Kue kok delok kedahsyatan rokok, kue ngerti, wah aku ra iso gawe rokok kok panas ingon. Ya sama, kita sekarang tidak bisa menciptakan sesuatu yang sedahsyat. Nah ini yang sesuai dawuh Allah, ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Bahwa kejadian yang terjadi di alam raya ini sebagai pelajaran, sebagai iktibar bahwa li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in. Paham ya? Ini bersamaan sambung, kenapa? Ya, kenapa Fir'aun tidak iman saat melihat asa Musa sudah tongkat menjadi ular? Karena permintaan ayat yang aneh-aneh begini itu bukti dari awal sudah rekayasa.
Sama seperti kaumnya Nabi Soleh minta supaya ada unta yang keluar dari bebatuan, biar kelihatan dahsyat. Akhirnya Allah nuruti wa atena tamu dan nal tamu siratan fadzalamu. Ketika dituruti mereka pun tidak iman. Ya, kenapa? Karena minta aneh-aneh ini sudah bukti ta'anut, bukti brengket. Cara wong Jawa, jo aneh-aneh bukti. Jika wong kawin ngoten niku. Hampir esuk rambut sediakno kopi jam itu tepat. Wambek tempe gorengan. Kuwi berarti ra sayang aku. Jo aneh-aneh berarti rapati seneng. Wong jo aneh-aneh itu bukti rapati napa? Nak wong seneng bugano ya apik ora ya. Ngono kok repot. Jadi ya itu makanya, itu logika yang dipakai Quran, yang dipakai Tuhan tentang menganalisa manusia kerja aneh-aneh. Itu bukti rapati seneng. Padahal untuk senang Allah itu sesuatu yang mudah karena Dia Tuhan kita, Dia yang menciptakan kita, Dia yang menjadi kebutuhan. Jadi untuk mencintai Allah gak butuh aneh-aneh. Kayak kula misalnya keramat, kula ditawani keramat pangeran, ki pengen keramat ora? Cara kula nggih keramat ya, sak mboten nggih. Wong kula keramat nggih tetep pangerane jenengan, mboten keramat nggih pangerane tetep. Orang wis seneng keramat atau seneng keramat, nggih biasa-biasa mawon keramat ya begitu, ya begitu. Kula seneng pokoke jenengan tetep pangeran, kula tetep kawula. Mulane wiridane wong-wong hakikat dhisik ilahi anta wa ana ya Allah. Mandelok teng kitab-kitab nasional wiridan ya Allah anta wa ana anta wa ana. Itu sebab klimaks gitu. Tapi kan enggak paham kenapa wiridane kok anta wa ana gitu apa? Wiridan anta wa ana apa? Ya wiridane Abdul Qadir ilahi anta azizun bis sama. Anta wahidun bis sama wa ana wahidun. Ya itu begitu. Karena semua kejadian yang aneh-aneh yang menurut rekayasa kita ternyata hanya paksaan rekayasa kita. Tanpa kejadian yang aneh-aneh itu pun kita sudah menyaksikan betapa lemahnya kita. Mewujud kita tidak kehendak kita. Kita mati juga tidak kehendak kita. Dengan bukti-bukti itu harusnya sudah cukup. Kalau kita harus bertauhid, harus bersujud, harus bertasbih, bertahmid. Gak usah ngenteni ana tongkat jadi ulo, gak usah ngenteni duwe setambul, gak usah ngenteni di klambi ontok kusuma. Ya kalau mati sakniki niku persangka atau dituduh atau dianggap membuat terserah istilah jenengan. Nganggo dianggap duwe ngoten niku sing golek iki kuat. Kulo tukune go sak miliar kulo tulis dianggap kulo dari kabeh untuk semua dari pewaris tahta. Dari aku nak duwe tak kekno ora tuku. Lah nak wis nganggo apa teramati. Hebate tembun rebutan di setambul niku mboten cocok kulo. Nek sampean cocok dadi rezekine nggih monggo urusan rezeki tapi ora urusan iman. Lha kulo sering ditakoki ya. Lho Gus jenengan nanti ngoten tiyang ngoten mboten gedhe. Lho nak diimani aku gedhe tapi nak urusan rezeki wong mangane kok ngono. Kan namun ngoten kan kudu toleransi lho. Sesama kiai kan harus saling menghormati. Sakjane kita sadar nek adol setambul atau kan mboten jelas. Lah nek dene yakin niku mandi mari rezekine jembar lha apa sih kowe disimpen rezekine jembar dhewe. Nganti didol dene butuh duwe. Lah nek iku ndadekno rezekine jembar lha apa didol mesti malah disimpen. Mane kula anggere dijajahi wah nak jenengan gadah niki rezekine jembar sing ngaten-ngaten. Mun tak diambak bar rezekine jenengan jembar. Oh dene dhewe rezekine ra jembar. Ya dan gitu memang nice sebetulnya. Artinya dari segi tauhid itu masalah. Sama delok tengene cerita-cerita Abu Yazid Al-Bustami orang-orang yang sudah sampai ilmu hakikat itu begitu. Ya Allah, andai kan saya melihatlah aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena yang saya saksikan sekarang, yang saya saksikan sekarang sudah cukup, sangat cukup untuk mengikrarkan kami annaka ala kulli syai'in bahwa engkau adalah Tuhan. Nah, sampean takut, aku kan makom dulu, kan pancen kudu begitu, senengane kok makom-makoman. Memang begitu. Ya itu tadi, ketika Fir'aun dengan logika ilmiah sudah kayak sudah kalah, dia beralih ke logika yang rekayasa, itu temanya menjadi tema klenik, sahara, tukang si. Sama seperti Nabi Muhammad. Ketika logika bahwa Muhammad harus dibenarkan, mereka kalah. Kemudian pakai rekayasa aneh-aneh. Paling enggak ngene lho, mat bukti nak kowe nabi ya kok kowe miber ning langit, engko terus mulai digandeng pangeran, terus pangerane maklumatno nak kowe nak. Aw tak dia billahi wal malaikati napa? Qabila.
Dadi ngaku pangeran sumbut temat terus teko garis mbek pangeran mbek malaikat terus diumumno di maklumat. Terus rekayasa au ta'tiya billahi wal malaikati napa? Qabila. Au yakuna laka baitum min zukhrufin aw tarqafis sama. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban. Ini lemah ning lapangan diseni wong akeh kowe muiber. Muiber ilang terus teko nggo kertas, nah kertas iki ana mandat nek kowe ora tuh. Wis jadi aneh-aneh. Akhirnya pangeran mari Nabi kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasul. Semua aneh-aneh. Nek nek dadi kiai diteror umat ora usah grogi. Dari jenengan dongane mandi, cupi dongane kula ngeten ora usah. Mandi ra urusan. Kula mboten nggih kula niku terkenal pit sepundi mau mboten urusan. Darani wali, cek nabi, cek ulama, pokoke urusan pangeran kudu mbok sembah nama kompensasi. Seneng pangeran nek jalu aneh-aneh. Seneng pangeran itu gampang. Roh kekuasaan Allah dengan bukti sangat gampang. Kenapa kita bukti yang aneh-aneh? Lah nek wis jalu aneh-aneh itu mesti parek ada. Nggih. Ngendikane ulama nek wis jalu aneh-aneh itu mesti parek kalian napa? Ada. Ya dadi dawuhe pangeran ayate Allah sing wis dijaluk aneh-aneh mesti parek be ada. Ini sing disebut wa ma nursilu bil ayati illa taswif. Satu ayat sing wis aneh-aneh itu hanya untuk peringatan. Jadi Allah nggawe peringatan. Jadi artinya ngeten. Saat tongkate Nabi Musa itu dadi ulo. Saat Nabi Saleh ngetokno unta apa watu iku bukti bahwa Allah akan menghendaki azab. Wa ma nursilu bil ayati illa taswif. Karena permintaan aneh-aneh dituruti dan mereka tetap tidak. Toh harusnya mereka sudah iman dengan tanpa itu semua. Mergo anane langit bumi kabeh wis bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Iki jenenge wa ma nursilu bil ayati illa tahwil. Dimangke jenengan pelajari malih teng ayat wa ma ma'ana an nursila bil ayati illa angkat dzabihal awal. Wa atayna samudan naqatan musyratan fadlamu dia. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwil. Mun kula terusaken. Qala Fir'aun. Qala ngucap sapa Fir'aun. Amantum bihi qabla an adzana lakum. Amantum ana ta percaya sira kabeh, iman sira kabeh, bitahqiqil hamzatain wa ibdalisaniyati alif. Bihi kelawan Musa. Kowe iku percaya saiki mbek Musa qabla an adzana, dalem sedurunge yen to ngekeki weruh ingsun, ana yen ingsun laku maring sira kabeh. Inna hadza satamni iki Allah dirupane perkara sonak tumuhu kang agawe sira kabeh. Hu ing hadza. Iku lamak proyektine mok rekayasa. Makar tumuhu kang gawe rekayasa sira kabeh hu ing ikhlas makar fil Madinah ing dalam kota. Mergo itu friji supaya musir sira kabeh menyang ikhlas Madinah ahla ing penduduke Madinah. Barang konten sihir dimenangkan oleh Nabi Musa, tukang-tukang sihir iman be Nabi Fir'aun ora kurang pasal. Lho kok ujug-ujug iman mbek Musa, jangan-jangan kalian bersekong kalau untuk mengkudeta kami. Jadi sangka logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Ujug-ujug kok bersekong. Inna hadza makrum makartumu fil Madinah. Fir'aun ora beto. Saya penduduk Madinah bahwa persengkongkolan ini untuk mengusir kalian dari tempat tinggal kalian. Itu kriju minhar apa? Allah. Repot. Nyai pas-pas tenan dari golek pengaruh. Repot. Kena logika politik lho, gak ono ba. Rama besongko jadi ngerayu, ora ono ba. Rama ben juga dari golek utangan. Ya logika sudon ora ono. Gak ramah dari berdukun, ramah dari ngerayu kan repot. Mulai riyen nggih ngoten niku, satu logika kebenaran itu mudah dibelokkan oleh logika sosial napa? Mun tuwa tradisi ngoten niku. Dari nak lagi senang kiai sing pindut sapa ning dunya nak ulama. Ana lagi ra seneng ulama dari perselingkuhan kekuasaan dan agama. Wah, bahasane ekstrem. Ngono kok ora ono bare ngoten niku. Lan dadi kiai ra sati lor, kula iki damai-damai mah ora urusan terus. Damai-damai mah pun kuno ya itu tadi. Mulai dulu itu ada tradisi logika kebenaran gitu. Logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial apa? Makanya kalau sampai nanti belajar Quran tamat, khatam,
Itu begitu. Ceritanya para nabi dulu itu pakai hujah ilmiah semua, pakai argumentasi ilmiah semua. Lalu berubah menjadi logika kekuasaan, logika saling curiga. Ya itu kayak ini. Ketika adu ilmiah, Fir'aun kalah, nggak mau ngakui. Sekarang ada adu ilmu klenik. Adu ilmu klenik dituruti Nabi Musa kalah, yang mau ngakoni. Jadi inna hadza la makrum makartumu fil madinati litukhruju minha. Nah, tukang-tukang sihir ujuk-ujuk iman ke Musa, jangan-jangan dari awalnya sudah bersekong. Ini sebagian ayat malah lebih jelas lagi. Jangan-jangan ini innahu la kabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Jangan-jangan kayak bebong lawan Musa mau akal-akalan tok, dari awal dibeli Musa gurum. Innahu la kabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Nah, repot. Jadi nggak ada adu kekuatan. Jadi didu tenan dari mereka. Ya repot. Ini mau dari wong kan ramah. Nah ramah dari kayu. Payah. Jadi kalau anu kiai juga kiai kelas. Bareng anu dijati matematik mereka kelas. Urusan politik, urusan itu kan repot. Mun repot. Inna hada tak temniki ulama kronektine satu rekayasa. Makar tumuhu kang reka daya sira ing makar fil Madinah ing dalam kota. Lito priju supaya musir sira kabeh minha saking Madinah ala ing penduduk ing Madinah. Fato fatalamu namapa bakal ngerti sira kabeh. Ma ing perkara ya nalukum kang merkoleno apa makum ing sira kabeh minisange. Bareng wis sekolah kalah, akhire Fir'aun nganggo logika kekuasaan, logika otoriter. La uqat ti annae diam. Dadi pun klasik. Berkekuasaan kalah wis nganggo logika kekerasan. La ukati ana iki bakal ngetok ingsun aja kum ing tangan-tangan sira kabeh. Wa arjulakum lan sikil-sikil sira kabeh. Min khilafen hale selang-seling. Maksudnya tangan sitok, sikil sitok. Ayata kuli wahidin al-yumna wa rijlihil isra. Ya tangane diketok sing tengen ya sikile doang. Daripada debat kok repot. Bedil wonten mawon. Mulai riyen ngoten logika kekuasaan kalah ilmiah ya menang bedil kok repot. Semalau soliban aku mongko nuwi langsung nyalip ingsun kuming sira kabeh asbaina hale sekabia. Kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun. Tapi karena mereka sudah iman, kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun, inna ila rabbina munqalibun. Ini kita perlu ditiru ini. Inna tak temne kita ila rabbina maring pangeran kita munqalibun bakal balikan. Jadi bareng diancam wis dipateni jape enak. Mbok pateni ra mbok pateni kula nggih mesti mati. Ijos tenan. Iki maksudnya. Jadi diancam wis dipateni jape enak. Jenengan pateni ora kula lah tetep mesti mati. Inna ila rabbina. Terus saking sufi nek istilah ora kok mati. Ila rabbina. Pada akhirnya kula balik teng pangeran kita. Jadi malah merasa asik karena merasa itu ila rabbina menuju Tuhan. Mbok pateni ra mbok pateni di pulau tetep mati. Akhirnya kita diancam ke damai-damai mawon tenan-tenan. Ada semua rasa di penjara ya loro. Repot. Ada saya orang tanam zakat wis mati, menyen wis sering susah ya repot. Ora ono bar. Kalau padha ngucap sapa Saharatul Fir'aun, inna sak temne kita ila rabbina maring pangeran kita badha mautina. Sausé mati kita bi ayi wasin lan endine cara kana tinempo apa maut. Kula piye wae nganggo cara apapun dengan model apapun pada akhirnya nggih mati. Mung kali guna iku bali kabeh roji una tegese bali kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Wa ma tangkimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'na. Wa ma tangkimu lan orang ingkari sira Fir'aun. Tungki tegese orang ingkari sira Fir'aun minna sang kowe iku ora engkar mbek kita, cara berpikir kita illa an amanna. Kecuali karena ente iman sapa kita di ayat Rabbina kelawan ayat-ayatnya pengiran kita. Zamane kowe nyiksa aku gak mergo gak ngakoni nek kowe pengiran, aku tok masalah. Lama jana semangsane teko apa ayat naik kita. Rabbana do pengiran kita afri kulaturi ngesokno panjenengan. Alena ing atase kita, jenengan tokno sobron ing sabaran, sokno ditumpahkan dituangkan. Rabbana do pengiran kita. April puluh nuwangno panjenengan alena ing atase kita sobron ing kesabaran. Indah lima nalikane nglakoni perkara tuwa itu kang ngancam sira Fir'aun ing Madinah lan kita. Li Allah narji supaya ora bali kita kufaron hale kafir-kafir. Wa tawaffana lan kula aturi mateni panjenengan nek kita muslimin hale Islam. Jadi tidak memohon ke Fir'aun supaya napa diampuni atau apa tapi langsung ngendikan Rabbana afriq alina napa
sabr. Ini menunjukkan bahwa iman mereka sudah terjadi betul. Ketika mau dihukum mati oleh Fir'aun, tidak mengajukan supaya Fir'aun mengampuni, tapi ngendikan Rabbana afrij alaina apa? Sabr. Bahwa itu sudah mukmin sejati betul ya Allah. Paringono sabar wa ta'afana muslim. Mana ekstremis semua jalur kreasi sirik. Lho tenang. Harga nyawa aja menungso. Nabe setuju urusan ya. Cerita ilmiah. Jadi orang jaluk napa pengampunan ke Fir'aun tapi Rabbana afrij alaina napa? Jadi cerita logika politik mana? Wakil al-malak ulan ngucap sopo al-malak tokoh min kaum Fir'aun. Nyempun di logika politik mana? Atas daru Musa wa qaumahu liyufsidu napa? Bilang. Piye to on Fir'aun? Musa kok ben ugal-ugalan iku ben iso menghancurkan kekuasaane sampeyan. Wakil lan ngucap sopo al-malak sapa kelompok min kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun lagu mari Fir'aun. Diprovokasi, Fir'aun diprovokasi, dikipas-kipasi. Atas daru ana apa ngembarno sira tatruku terus ngembarno sira Musa wa kaum lan pengikute Musa. Mosok ngene-ngene wae bar pentas dingin-dingin saja. Mbok dibantai to apa? Mergo itu fil ard. Mereka itu potensi meruntuhkan kekuasaan ki. Mau pentas-pentas kok piye? Lius itu supaya merusak sapa Musa wa kaum fil ardi ing dalem bumi. Biduai kelawan aja-aja ilamu khalafati kamaring menentang sira. Wa daru kalan tinggal sapa Musa ka ing sira wa alihata kalan kepangeranan ira. Utawa lan pangeran-pangeran sira. Wa kana lan ana sapa Firaun sona aku gawe sapa Firaun aku maring aliha asnaman ing groko berhala siwaran kang cilik-cilik. Ya buduna kang padha nyembah sapa kaum Firaun ha ing asnam. Wa qala lan ngucap sapa Firaun ana rabbukum wa rabbuha. Ana ta ingsun rabbukum pangeran sira kabeh wa rabbuha lan pangerane asnam. Walidalan karena hari iki kala ngucap sapa Fir'aun ana rabbukumul a'la ta ingsun pangeran sira kabeh ala ing kami. Terus kala ngucap sapa Fir'aun ini wow, dari logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Mosok Fir'aun berpentas kalah kok dingin-dingin. Harusnya ya kamu bantai. Kalau tidak kamu bantai mereka berpotensi merusak tatanan yang kamu bangun. Kok kowe ora dianggap pangeran, kerajaan yo hilang. Jadi ora urusan Musa bener ta ora dibahas. Paham ya? Mestinya kan dibahas Musa bener tau ora. Ora dibahas ngono. Musa berpotensi merusak kerajaannya sampean. Jadi sudah pakai logika sosial politik. Akhirnya dia kolang ucap sapa Fir'aun sanukot tilu abna'u manastahi napa? Sanukot tilu bakal mateni ingsun bitasdid wa tasrif abna'u ing pira-pira anak-anake Bani Israil al-mauludin kan dinlahirno kabeh. Wa nastahi lan ngembarno urip membiarkan hidup kita nasab kita sing ngembarno kita nisa ing wadon-wadone mau Bani Israil. Tapi lina kaya oleh nglakoni kita bihimlan Bani Israil ning kok brusange sedurunge iki. Wae nalan satene kita kok sak dhuwure Bani Israil kok diruna iku kuwasa kabeh. Eko diruna iki kuwasa kabeh. Akhirnya ana pemberantasan wonten napa pembunuhan, wonten genosid, wonten pembunuhan massal. Fafalu mongko padha nglakoni sapa kaum Fir'aun. Fafalu mongko padha nglakoni sapa tentarane Fir'aun bihim klan Bani Israil dari kae mengkono-mengkono pembunuhan massal. Akhire pembantian wonten pembantian massal. Fasaka mongko wadul sapa Bani Israil sapa Bani Israil. Mun saat ana pembantian massal Nabi Musa matur teng kaume, kala ngekeki saran to dawuh sapa Musa li kaum maring kaum Musa. Istainu billahi wasbir. Istainu jaluk tulung sira kabeh billahi lan apa wasbiru lan sabar sira kabeh ala azabum ing atase pilarane Fir'aun. Innal arda lillah, sak temene bumi ku lillahi kagungane Allah. Yurituha may yasha'u nibad. Yuritu marisna sapa Allah ing ardu. Yukti tegese maringna sapa Allah ing ardu man ing wong. Ya sa'u kang ngersakna sapa Allah ing man ini badi sanging kawulane Allah. Wal akibatu tawi akibat utawi pungkasan al mahmudatu kang den puji ulil muttaqina kedue wong sing takwa kabeh Allah ing Allah. Kalu padha matur sapa kaum Musa. Jadi ketika ada pembantaian massal dari Nabi Musa ngomong nang kaume ngendikan nang kaume kowe sing sabar. Masih Fir'aun ku jadu kaya apa kabeh kekuasaan ing tangane Allah. Iso wae sing marisi bumi ora tapi kowe tapi kalian. Jadi kamane Nabi Musa ngeki semangat. Bisa saja Fir'aun itu kalah. Kita harus tetap melawan, jangan menyerah. Karena innal ardha napa? Lillah.
Jawabe kaum Nabi Musa nak qalu udina min qabli an ta'tiyana badi marwa citana. Perang ya lara kabeh kira-kira ya kena pedang, ora perang ya lara kabeh mergo dituthuk. Jadi logika sederhana. Udina den tekto kita min qabli an ta'tiyana. Zaman rengene jenengan revolusi nggih kula mun lara. Sakwise wonten jenengan nggih pun padha-padha lara revolusi ada kemungkinan ada perubahan. Panggil podo-podo loro atau loro revolusi ada kemungkinan perubahan. Nah, anak nyerah kan diperbudak abadi. Paham ya sama seperti kita. Kowe dadi wong nganggur ya loro, ikhtiar ya loro. Podo-podo loro atau ikhtiar sawangane kapan-kapan kadul. Lah anak nganggur tambah blesak. Lalu duwe guru nakalan, jadi cara berpikir dia santri didik loro, podo-podo loro akeh kurang rame. Artinya ya sama, logika hidup itu kan sama. Mulane wong wayo logikane ngono, sitok ya judes, papat ya judes atau apa. Nah logikane wong ra wayo, sitok e rumatane angel apa meneh? Nah ya terserah sampeyan cara kami Nabi Musa terserah. Lah kumpul tiyang nggih ngoten. Nek digeman kancanan wong medhit ya lara, wong lomo ya lara, kancanan wong lomo ana enake. Wis nek wong nakal kok jane bojo elek ya makani kali yo makani lewat. Ya ada sing ayu, ada logika. Ya kali masalahe sing ayu ra kritis. Itu gale partai kan ngoten. Sing gedhe ya partai politik, cilik ya politik. Atuk milih sing gedhe. Tapi timbang sing gedhe blesek rambut kok atuk sing cilik ora blesek. Mergo ning gedhe anak buah, sing cilik dadi ketu. Repot amun jadi sudah tua, satu logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial nomor. Itu tua sekali tradisi. Dari tema ketuhanan yang ansih, yang bersih, kemudian tahu-tahu menjelma jadi tema-tema kekuasaan. Dan sampean ngerti, dan ini bisorikil Quran. Urut-urutan cerita ini bisorikil Quran. Tidak cerita mufassir, tidak cerita tafsirnya, tapi ceritanya Quran. Kalau cerita mufassirnya kan ya bisa secara ilmu hadis atau ilmu al-jarh wa ta'dil ya, ilmu-ilmu kritisi hadis, para kritikus hadis bisa saja cerita itu Israiliyah atau hadis-hadis maudhu gitu. Tapi ini enggak bisorikil Quran. Jadi kalau versi tafsirnya kadang kan istilahnya kadang ada berbau-bau apa? Israiliyat. Kalau dalam ilmu-ilmu detail ilmu hadis yang dikenal namanya ilmu jarh wa ta'dil. Tapi ini enggak itu, memang murni bisorikil. Wong dari logika mencari Tuhan, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala lil mala'i haulahu ala tas. Fir'aun masih dingin ketika Musa ditanya, "Kamu punya Tuhan, itu Tuhan siapa?" Ya yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun masih dingin. Ngene nek urusan bumi aku bendina ngono mlaku ora tau ora pangeran. Nek urusan ning langit kok sik tak ngongkon arsitekturku tak kono bangun piramida. Mau tak munggah pengen ketemu pangeran. Jadi Firaun rasional. Fa'ukit diyaha man faj'ali alatini sor. Fa'ukit diyaha man alatini faj'ali sor. La ali at-taliru ila ilahi nawa. Jadi Firaun tangi sombong. Cek ngene nak pangeranan dari pangerane langit, Bu. Soal urusan bumi aku dina mlokat aku atau ketemu pangeran. Jadi pangeran ya aku. Soal ning langit, kemungkinan ning langit tok tak ngongkon arsitekturku tak kon bangun piramida, mau tak munggah, tak kenalan mbek nawa. Pangeran. Ini baru kayak piramida Mesir, baru kayak Fir'aun. Baru kayak Fir'aun kepengen ketemu apa? Pangeran. Nah, Musa ora bento, logika iki kok gak mandi. Akhirnya nganggo jurus sing mengerani buyutem. Sing mengerani apa? Buyutem. Nah, ndekne pangeran buyute ra duwe pangeran. Lah nek padha-padha pangeran, Fir'aun timo pangeran bini. Akhirnya ya Fir'aun ngamuk, inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum apa? Oh jaidan. Loh mestinya tema ilmiah ini selesai di sini. Selesai di sini bahwa benar-benar secara ilmiah Fir'aun tidak tuh. Nah, akhirnya malah tema dirubah. Lagu itu kejedukan apa? Wani nantang aku. Terus ganti pasang. Ganti apa? Itu kali misalnya kalau kiai ngalim terus ditantang jajal lagu hidup. Loh kok terus ganti pasang? Waduh. Urusan ngalim tidak adu apa? Hidup. Pak Armando. Ya repot. Terus tidak adu gede. Ya ora paham lho kene urusan hukum terus tidak adu. Terus adu muteh, terus adu potong rokok wae repot ora ki ganti napa?
pasal. Ya ora sambung. Nah untung kena dilindungi pengen. Sambung ora sambung. Dan ini pun kuno ya, tradisi logika gitu itu sudah kuno ya. Tapi kuno lah nak diulang ora roh. Kalau padha matur sapa kamu Musa, udina den larani kita. Mingkop beli antak tiana, sedurunge yen to teka sira Musa nak ing kita. Wa mimba dimanita, lan tak usih teka panjenengan nak ing kita. Zaman jenengan dereng rawuh kula disiksa. Mergo ning penjara diberbu. Sakniki jenengan rawuh kula dibebasno karena dianggap balane jenengan ape revolusi ya disik. Padha-padha disiksa maju wae revolusi. Jabe Nabi Musa kala dawuh sapa Musa asar hukum ayuh likan apa? Aduh. Asa muga-muga sapa rabbukum. Asa teng Quran maknane niku taruhi. Asa muga-muga rabbukum sapa pangeran sira kabeh ayuh lika yen tong rusak sapa rabbukum aduwakum ing musuh sira kabeh. Saya berharap semoga Allah merusak musuh kalian, membunuh musuh kalian. Gini kok akhirnya merusak Fir'aun tenggelam teng laut merah. Ini akhirnya walhasil kalah. Wa takhlifakum. Nah ini pentingnya jadi nabi. Sakwise Fir'aun iku kasih niku tenggelam teng kene laut merah. Ora kok masalah selesai. Iso wae diganti dolim kuwe. Mulane wae taklifakum lan ngangkat khalifah sapa wa kum ing sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Sakwise Fir'aun keok sing dadi khalifah sing dadi pemimpin kuwe. Tapi ora terus bebas audit, bebas perkara ndak bayang juro. Mongko ningali sapa wa ke patak malun kali kaya apa kowe berbuat sira kabeh. Fir'aun nak kalah sing pemimpin kuwe tapi ora kok terus bebas pulsa, bebas prak mboten. Di audit pangeran, nak layak disiksa disiropi bisa tenan. Akhirnya Bani Israel tahu dia mimpin, dibeli kurang ajar. Akhirnya disiksa bisa. Malah ini ayat menunjukkan bahwa Nabi Musa itu benar-benar Nabi. Ketika Fir'aun rusak, ikut kue jadi khalifah. Tapi bukan berarti selesai. Bayang guru kayak patah. Nanti mana jadi kiai hati-hati. Kadang kiai sing ora bernasab kecewa bagi nasab. Dari putune baiki jebule jadi sekuler jadi bid'ah. Tapi kue nak jadi kiai, orang begitu sama. Maupun aku jadi kiai yang tidak bernasab, apa kemudian selesai. Sama-sama menghadapi hisab. Kadang kan kita misalnya kecewa, misalnya kiai gede udah salah, apa nak kiai cilik orang salah. Jadi anak kiai gede boleh kurang ajar, apa anak kiai cilik orang kurang. Ya sama. Ini peringatannya Nabi Musa. Saat Fir'aun kurang ajar di sisi pangeran, apa kue nak jadi khalifah terus gak kurang? Sebab itu saat kue jadi khalifah, eling tetap bayang biro kayak patah malum bahwa kamu ya tetap dalam pengawasan Tuhan. Dulu ketika kita tidak puasa sama sekali, hampir semua penguasa di Indonesia tidak santri, kita wah, orang Indonesia orang dipimpin kabinet rojo ijoro-yoro. Kalau dipimpin santri kita juga rawan tak? Kadang tinggal tangkem di partai Islam. Nah, itu kan ya itu begitu. Karena memang masalah itu bukan berarti selesai. Saya mundur kayak apa? Tak malu. Wastakhlifakum lan ngangkat khalifah sapa Allah kum ing sira kabeh. Tapi tak usah diangkat jadi khalifah, saya mundur. Mongko nali sapa Allah kayak khalifah kaya apa tak malu nang nglakoni sira kabeh fiha ing dalem khalifah. Maksudnya kowe bener ta ora? Nak bener ya diganjar, nak salah ya disiksa. In ahsantum napa? Li anfusikum wa in asatum napa? Salah. Walau kata nalan teman-teman nyeksa sapa ingsun ala Fir'auna ing pengikut Fir'aun atau kelompok Fir'aun di sini nak kelawan patekul. Bil kufti tegese kelan patekul. Wanak sinan kekurangan minat samarat sange pira-pira buah-buahan. La'alahum supaya utawa menawa sapa kaum Fir'aun ya zakaru gelem eling sapa kaum Fir'aun. Ya taidu nanti gelem eling sapa kaum Fir'aun payu minu namung gelem iman sapa kaum Fir'aun. Mestinya diberi ujian supaya iman. Tapi mereka sudah punya logika. Logikanya ngeten iki. Faida ja'at humul hasanatu qalu lana hadhi. Faida ja'at mongko nalikane teka ing kaum Firaun apa al hasanatu apa kebaikan. Ail khosbu tegese kemaharjan wal ghina lan kekayaan. Qalu mongko padha ngucap sapa kaum Firaun lana hadhi. Mak kita layak mendapatkan itu. Nastahiqu lan tetap kedhi kita hadhi utawi hasanah. Nastahiqu tegese berhak kita hak ing hasanah. Walam yaskurulan ora padha syukur sapa kaum Fir'aun alih ing atase hasanah. Nak duwe lagi akeh dari hasil kerja keras. Nah, tapi nak lagi rezekine seret dari salah tangga, ali salah madhepe omah macam-macam. Iku piye karepe. Mboten tenang sak urip mboten.
Wa in tusibhum sayi'atu yattayyaru bi Musa amam. Wa in tusibhum lamun mekenani hum ing kaum Fir'aun apa sayi'atu napa kaelekan jadabun tegese pateklik wa bala lan bala. Yattayyaru mongko berpikiran jelek atau berprasangka jelek. Tatoyur sapa kaum Fir'aun ya tasam. Tegese nganggep elek sapa kaum Fir'aun di Musa lan Musa wa manan wong ma'ruf kang sertane Musa minal mukminin. Saking pira-pira wong mukmin. Nah lagi sial muni gara-gara Musa yang bawa musibah. Manusia pembawa di sial. Ala innama ta'iruhum indallah. Ala ilingo innama ta'iruhum ang mestine te cara berpikir wong akeh sukmuhum tegese pikirane wong akeh sing elek iku indallah iku ana ing kersane Allah. Maksudnya mestine ora usah begitu, kabeh keputusan ning Allah. Ya tihim nakana sapa Allah ing wong akeh di kelawan iki la ta'iruhum. Walakin aktsaruhum la ya'lamun. Walakin aktsaruhum tetapi ne ati-ati wong akeh la ya'lamun ora ngerti sapa wong akeh. Annama sak temene perkara isibuhum kang mekenani sapa apa magum wong akeh min inti sanging kersane Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum Fir'aun li Musa maring Musa. Marna ta'tina bihi min ayati litasharona biya fama nahnu laka bimu'minin. Marna ta'tina sumangsane nekakno sira Musa ana ing kita bihi kelan min ayatin sanging siji ayat. Litasharona iku paling supaya nyikir sira Musa ana ing kita biya kelan ayat. Fama nahnu laka bimu'minin mongko ora mau utai kita laka maring sira Musa iku minin anak lan sing iman kabeh. Pada mongko masukna sapa Musa alih ing atase kaum Fir'aun. Farsalna mongko ngutus sapa ingsun alih melarat ing atase kaum Fir'aun atufana ing tufan. Wa tufan sing darani tufan iku napa? Maun iku banyu. Dakola kang manjing apa mak buyutahum ing omahe bani napa kaum Fir'aun. Wa wasala lan tumeka apa ma ila khulukil jalisin tumeka maring gulune wong sing mungguh kabeh sapata ayam. Dadi tenggelam sampai tok gulu. Wal jarata lan wabah walang belalang. Mulai riyen nak wabah termasuk jenisnya belalang. Fa akala zarahum wa simarhum kadalik. Ngentekno tanaman lan buah-buahan kadalik kaya mengkon-mengkon sapata ayam. Wal kummal lan kummal esus niku cara sakniki kutu. Awwa naun nalkirat jenis kerah, tadi ribuan kerah nyerang napa tanaman bani, tanamane kaum Fir'aun. Fatat tadi mongko ngentekno ngetut dureni apa kirat mataro kaul jarat ing barang sing ditinggal belalang. Jadi nak di wabah belalang orang tek ditambahi wabah napa? Kerah. Hasil semua tanaman dihabiskan. Wadofati alan pira-pira kodhok kata. Pamalaat mongko ngebahi apa dofati buyu tahu ing pira-pira omahe kaum Fir'aun wa ta'amalan panganane kaum Fir'aun. Wadamalan ingsun ngirim ing getih timiyahi. Jadi airnya menjadi darah. Ayatin timiyahi ing dalam pira-pira banyune kaum Fir'aun. Ayatin halid dadi pira-pira ayat mufassalatin kang den rinci mubayyinatin kang den rinci. Fasa baru mongko padha sombong sapa kaum Fir'aun anil imani sang iman dia kelan ayat. Wa kanulan ana sapa kaum Fir'aun niku kaum mujrimina kang dosa kabeh. Walama wa qalan semangsane tumitu alih ing atase kaum Fir'aun apa arid apa siksa il azab wis siksa. Nek wis disiksa ngiyah-ngiyah wapok kalu lagi padha matur sapa kaum Fir'aun ya Musa he Musa. Ud'u lana rabbaka bima ahida indak. Ud'u jalu'a sira lana maring kita rabbaka pengiran sira. Bima kelan perkara ahida kang wis janjeni sapa rabbaka indaka ana ing sabikin sira. Mingkas fil azab bisangking ngilangi siksa ana sanging kita in aman lamun iman kita. La in kasyafta annarisa. Lamun iso buka kita, lamun kosamin buka sira ana sanging kita arisa ing siksa. Lanu minan naitine bakal iman kita la kamaring sira. Wala nursilan naitine bang lepas kita maka setane sira Bani Israil ing Bani Israil. Fala maka sapna mongko semangsane buka sapa ingsun Allah bidoa Musa kelawan sebab dungane Nabi Musa. Anhum sangking kaum Fir'aun arisa ing siksa. Ila ajalin maring satu tempo hum kang utawi kaum Fir'aun iku baliwuhu sing tumeka ning siji tempo. Maksudnya pada satu batas yang mereka inginkan. Mereka sudah bebas dari azab sesuai permohonan mereka, tapi tetap bae idzahum yang kutun. Idzan nalikane ngono hum utawi kaum Fir'aun yang kuduna iku melanggar sapa kaum Fir'aun. Yang kuduna tegese melanggar sapa kaum Fir'aun ahdarum ing perjanjiane kaum Fir'aun. Jadi ini nak wis bebas azab, mereka iman, nyatane ora iman. Wa yusiruna padha durung sapa kaum Fir'aun ala kufrihim ing atase kafire kaum Fir'aun. Fantakum namung kok nyiksa sapa ingsun ing saking kaum Fir'aun. Fa agrokna hum mongko nenggelamno ingsun hum ing Fir'aun sak balane fil yamin ing dalam segara. Ail bahril milki tegese laut sing asin.
Bi anahum lan sak temne kaum Firaun bisa babi anak. Kelawan sebab sak temne kaum Firaun iku kadhebu iku mendustakan sapa kaum Firaun di ayatina lan ayat-ayat kita. Wa kan lan ana sapa kaum Firaun anar sami ayat. Iku ghafilina lali kabeh. Maksudnya lali kabeh sing kula terangno wau. Yang dianggap ayat nunggu sing berbau klenik. Padahal tanpa itu semua wis ana ayat-ayate napa? Pengiran. Wakan lan ana sapa kaum Firaun ana sangi ayat wa filina kula kabeh. Ela ayat adab baru nah tegese ora padha angen-angen sapa kaum Firaun. Ha ing wa